akan miskin ini sudah waqiah terus kok tetap miskin. Oh, itu malah nek malaikat terus sampean walan. Tambah suwe tambah nek. Perkarane piye? Apa hubungan rezeki mbek surat apa? Waqiah. Pemene macam niat golek rezeki. Pikirane malaikat oh iki agak kependok rezeki ra maca napa? Waqiah. Berarti dekne Bismillahirrahmanirrahim. Mulai kultu niki. Sing wonten teng garis sing mun kemangke kultu wa kadzalika rawahu Tabrani. Bismillahirrahmanirrahim. Garis kelima saking atas berarti. Kultu wa kadzalika rawahu Tabrani fil kabir wa lafdhuhum jami'an. Inna nabiyya Allahi Nuhan nama hadaratul wafat qala libni ya bunayya inni musika faqasirun 'alaika al-wasiyah. Inna nabiyya Allahi satemene nabine Allah taala Nuhan rupane nabi Nuh lama hadaratul. Sumangsane hadir ku ing nabi Nuh fal wafat apa wafat. Nabi Nuh pas badhe kapundhut qala dawuh sapa Nuh libni maring anake nabi Nuh. Nah ya anake nabi Nuh kata iki sing didhawuhi ya sing bener. Ya bunaya wa anak ingsun ini musika. Ini sak temene ingsun musika iku wong sing maksiati sira. Faqo sira monggo te ingsun wong sing ringkes ale ka ing atase sira alwasiyat ing wasiat. Aku pe maksiati kowe tapi ringkes. Wa amuruka. Amuruka perintah ingsun ka ing sira bisna ini kelan perkara loro. Wa anha kalan nyegah ingsun ka ing sira anisna ini saking perkara loro. Aku wis mati dadi nasihatku ringkes simpel sing praktis. Aku kowe tak perintahno barang loro, tak cegah sangka barang loro. Amuruka merintah ingsun ka ing sira bila ilaha illallah kelawan ngiyakini utawa ngerteni la ilaha illallah. Ngerteni. Falo annas samawati sab'a umpama sak temne pira-pira langit al-sab'a ingkang 7 wal aradina lan pira-pira bumi asaba ingkang 7. Wudina iku den letakno apa as-samawat lan aradin fi kifatin to fi kafatin ngoten dia iso maca kafan apa kifatan. Fi kifatin ing dalam siji timbangan, siji mata timbangan. Wala ilaha illallah lan den letakno apa la ilaha illallah fi kafatin ing dalam siji timbangan sing liya. Larot jahat yektene ngungguli apa la ilaha illallah bi inna kelawan samawati sab'i lan aradina sab'i. Law anna samawati umpama sak temene pira-pira langit asaba akang 7 wal aradina lan pira-pira bumi asaba ingkang 7. Kana tiku ana apa samawat lan aradin iku khalaqatan iku rupa bunderan. Bunderan pokolongan mubhamatan ingkang gak jelas. Maksudnya umpama barang gak ketok kabeh wae langit bumi kosomat guna mongko bakal menghancurkan to ngalah to. Guna ing samawatan aradina wala ilaha illallah wala ilaha illallah. Wa usikalan paring wasiat ingsun ka ing sira. Kowe tak paring wasiat di subhanallah bihamdi. Kowe sering maca subhanallah wa bihamdi. Fa innaha mongko satene subhanallah bihamdi ku salatul khalqi dadi salate makhluk kabeh. Wa bialan kelawan kalimat subhanallah bihamdi yurzaku den rezekeni apa al khalqu makhluk. Wa anhakalan nyegah ingsun ka ing sira anil kufri saking kekafiran. Wal kibrilan kesombongan, sudah sombong anti kebenaran. Ila den dawono apa ngene ya Rasulullah. Mal kibru. Sing darani sombong menapa? Ahwa ana ta te kibrun kok ayakuna. Yen ta ana iku lirajuli kedhe wong lanang apa khullatun. Apa pepaet hasanatun kang bagus. Yalba suha ingkang nganggo sapa rajul ha ing khullah. Wa farasun lanjaran to tunggangan utawa mobil karo saniki jamilan kang bagus. Yuk jibuhu ingkang gawakno bu ing rajul apa jamalu apike faros. Apa sing darani sombong tiyang berpenampilan baik, berkendaraan baik. Kala dawuh sapa Nabiullah ora ana kaitane mek sombong. Al kibru te kang aran
sombong. Ini kita arif sombong sentengene hati-hati sohai al-kibru te kang aran sombong. Iku antas faha yen to membodohkan sira, atau antus safiha yen to bodohno sira. Pe bodohno al-haqqa ing barang hak. Al-kibru te kang aran sombong iku antus safiha yen to goblokno sira, to membodohkan sira al-haqqa ing barang hak. Wa taqmison nas. Wa taqmison lan nyepelekno sira. Kowe nyepelekno annasa ing manusa. Warwa Ibnu Abi Syaibah min hadits Jabir. Ala wa alikum ma allamanu qadibna. Terus niki bawa ngaji kula akhir-akhir ini bawa ngaji maca tasbih terus. Apa malam di bulan 10 napa pokoknya tanggal 10. Terus kalau semua ulama itu sepakat 10 itu ada 3. Sing apike Ramadan niku teng akhir, nak apike Dzul Hijjah teng awal. Wal fajri wal layalin wa asyr niku binisbat ning Dzul Hijjah niku awal. Berarti 1 sampai 10 napa Dzul Hijjah. Nah binisbat teng Ramadan niku 20 sampai napa 30. Sing ketika saya ratakan Dani malah bingung. Soale ngono sik. Senengane kok ilmune akeh ora jelas. Tak warai ngaji tasbih. Jadi kalau niku akhir-akhir iki sering usul, sing jelas niku sampean ben ngerti napa aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala sing musalsal sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ngeten nggih, terus Nabi Nuh nggih anak kata, sing beling jenenge Kan'an sing masyhur. Sing ra beling nggih kata. Nabi-nabi nggih gak ada rata-rata gak ada turunan kata. Niku riyen zaman nabi-nabi niku wasiat kena mungkin maca tasbih kan maca la ilaha illallah kan ngerti maksudnya. Kan ngerti. Lah ngerti iku nek isane dibantu ulama iki dibantu. Kados kula ngertine nggih king guru-guru kula, king keluarga kula ngantos dugi Rasulullah. Nggih boten jumlahe. Saniki mawon cok era goblok iki apa wae iku jumlahe, maca jumlahe sakmene. Di kalau terang lagi, terus niki kitab sing kula waca niki Syarah Ihya, terus niki kitab Ithaf Sadat Al-Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin. Ihya niku rata-rata dicetak 4 juz. 4 juz mun kakuati. 4 juz niku sampean khatam wis alim kok. Lha 4 juz kok disarai to bang. Sarai 14 juz ngene. Ngoten tak sinau nih kan, nanti mau di murid kue kok. Nah, cara ora ikhlas tak pol rugine. Kitab 14 juz tak sinau. Eling lho maksudnya eling bakasane eling. Ya ora apa-apal mboten eling, pancen kula niku tak sinau di tenan. Ya tak sinau di tenan nggih, tenanan kok. Kula nate dijajahi bapak ngeten, wae sampean kudu anut kula, sampai kowe alim koyo aku lagi oleh nentang. Nah urung sanut sik. Sampai naik sepeda alimin biangkal apa? Enggak. Kalau yang didawi bapak ngeten sing sering didawon, Pak. Urip iku kaya anut. Jadi kena ngaji. Gusti kula niat kados niate kekasih-kekasih jenengan. Lan kok Sabul Qadir dhewe ku ya ora pati iso, isane iku ya mergo anut Kanjeng Nabi. Kabeh ulama iku pikirane ya ngrasa ora iso. Isane ku anut sinten? Kanjeng. Ketika bapak wafat dan kula saniki ngalami macam-macam. Ngalami macam-macam. Sahabat itu duwe, utang itu duwe, masalah itu duwe. Prestasi kata ora kaya rugen dene masalah tok ora apik. Ngono iku gak sehat, urip ngene mboten apa. Dadi wong yo ngitung kasuse tapi yo ngitung napa prestasine. Kula yo duwe sahabat sen yo duwe kasus, tapi prestasiku jauh lebih banyak. Susah lah cara dihisab niku napa? Susah. Angge to misale kula niku hadis apal ribuan terus dituso sithik ora sak uprit ngoten to. Lah sampeyan hadis rapal arba'in wa lam yajri wa. Terus dituso. Ora digo pidato untuk dua malah. Ilmu sithik kon tak entuk duwe. Mau sing ilmune akeh rapat entuk. Salah sesat. Malah napa?
Sesuk oleh ilmu sithik kok untuk sing ilmu akeh rapati. Tapi sing alim kudu sadar iku jembare rahmat ya Allah. Dadi ora usah gelo nemen-nemen iku bukti jembare. Artinya ngeten. Nak sampean maca hadis atau maca dawuh ulama, iku sampean di pikiran kaya pikirane ulama. Minimal ngoten. Kalau baleni malih ben sampean para pangeran. Kowe nak sering maca kitab, utawa nek iso maca tak bantu tak wacana, tak maklari pun kalau di mediasi. Kau sampe bayar ngono kalau ikhlas. Kalau kok sembuh swarga kok. Nak kowe sering maca kitab sing didhawuhna Rasulullah utawa ulama atau sahabat. Berarti dia di cara pandang sing kaya ulama. Misalnya nyebut Nabi keduren ya ulama. Sehingga mindset Anda, pikiran Anda, rasa Anda ini rasa ulama. Kalau nek termasuk wong alim niku tiap sinau niku ngakoni nek ulama iku pancen benten, wong biasa niku benten. Kados kula akhir-akhir niki mun sekitar 10 tahun terakhir. Kula niku sering sinau kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Niku kitab buyut-buyut kula. Kula untuk wasiat ing buyut-buyut kula gadah. Niku carane seneng pangeran kula nggih tambah karena itu tadi baca cara senengnya wali-wali itu. Ini nanti saya jelaskan menyangkut baca tasbih. Nanti sama dengan perasaannya ulama. Abu Yazid Al-Bustami nak wiridan mboten selalu bilang subhanallah mboten. Nak wiridan ngeten sing dadekno dekne usul ning Allah. Ya Allah mal ajabu to mal ujbu sami iki. Laisal ajabu hubbila wa innamal ajabu hubbuka. Ana abdun faqirun dalilun mustajun ilaika. Jadi nak kula nyembah jenengan itu wajar. Saya ini kan butuh jenengan. Makanya saya sujud pada jenengan itu wajar. Kula butuh jenengan. Orang itu kalau butuh makan itu kan nurut ya majikane. Karena digaji, kon ngepel ya gelem, kon nyapu ya gelem karena butuh. Karena apa? Butuh. Jadi saya sujud jenengan itu normal banget. Sujud ning jenengan normal banget. Saya aneh iki jenengan kok ngekeki kula alasane napa jenengan ra butuh kula. Sehingga dengan perasaan ini kita ibadah kayak apa ekstrimnya, kayak apa banyaknya itu kamu akan menyepelekan atau tidak ujub dengan ibadah ini. Karena kamu merasa normal, karena Anda butuh. Dan Allah ngasih kita sekecil apapun itu hebat, karena Allah tidak. Ya contohnya di kehidupan nyata, sampai jalan-jalan di Jakarta, ketemu orang yang nggak kenal Anda, tidak butuh Anda. Lalu orang ini sekedar menunjukkan alamat yang Anda cari. Anda matur nuwun agak perkara niku wong kok apike ngono. Aku diterno digonjakno tok alamat yang saya tuju. Karena orang itu tidak butuh. Lah Allah ora butuh menungso, tapi tetap mengasih rezeki, mengasih apa saja. Sehingga dengan perasaan ini mahabbah kita sama Allah itu naik total. Mergo ngerti. Gusti, kula iki panjenengan iku wajar, normal. Pancen kula butuh jenengan. Sing boten normal, sing di atas kenormalan, sing gak terkirakan maksudnya. Niku jenengan kok ngekeki kula alasane napa? Jenengan ra butuh kok ngekeki kula. Umpama jenengan ra ngekeki ya ora masalah kan bagi Anda, bagi kau wong ndak, napa? Jadi tasbihnya sinten Abu Yazid napa? Sehingga dia bisa usul. Bisa usul karena cara berpikir benar. Nah kita kan boten. Nyebab pangeran bariku maca donga sampeyan itu terus jebule rezeki tetep gak oke. Oh, mulai nyoal. Katanya Gusti. Namun maca waqiah itu udah akan miskin. Ini sudah waqiah terus kok tetep miskin. Oh, itu malah nek malaikat terus sampean wae. Tambah suwe tambah nek. Perkarane piye? Apa hubungan dari rezeki mbek surat apa? Waqiah. Pemene macam niat golek rezeki, pikirane malaikat oh iki agak kepentok rezeki ra maca napa? Waqiah. Berarti dekne golek dhuwit ora golek waqiah. Ora dore hikam ora kena azab wis apik wong ngono kuwi ora. Kok ben suge kelas ora kena azab wis. Ora kena azab wis napa apik. Jadi kalau ceritane pikirane ulama. Sehingga Rasulullah ngajari Sayyidah Aisyah niku ngeten. Kowe njaluk kan rawan salah, nerangno pangeran ya rawan salah. Jadi Aisyah itu diwari Kanjeng Nabi, "Inni as'aluka bima sa'alaka fi abduka wa nabiyuka Muhammad." Semare kula njaluk jenengan Gusti, persis seperti sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Wa asta'idu bika mimma sta'adza minhu habibuka nabiyuka Muhammad. Kula nyuwun bawruksa jenengan
apa yang Nabi jenengan minta goreksa. Pun ngoten mawon. Karena kalau kita menjelaskan Tuhan, jangan-jangan salah. Jangan-jangan apa? Biasanya contoh cerita tentang hikam itu hanya satu cerita, tapi ini manjan contoh paling luar biasa. Masyhur kan hikam mencontohkan itu. Ada seorang wali amatir, sewenangnya pengiran tenanan. Tapi saking miskinnya dia itu tiap butuh mangan itu kudu kerja manol di pasar. Jadi hamal itu manol terus. Bariku untuk segorong piring, sak piring digo mangan bariku salat. Engko entuk sak manganan salat. Sesuk itu kok Gusti, jenengan nak ngertos kula niku hobi salat, hobi ibadah. Iki gara-gara kiri, kula niku kedah kerja manol. Jenengan kan bisa ngasih rezeki saat tanpa kerja. Walhasil memang disebadani. Ada satu peristiwa dia itu dituduh nyolong. Alhasil intinya terus di penjara. Penjara itu untuk ransuman, untuk ransuman. Gede, itu jual rezeki sing tanpa apa? Protes deh. Gusti, kenapa jadi LP maksudnya? Apa pengiran dijawab kan? Kamu nyari rezeki yang tidak kerja gigi. Mungkin dia ketur salah penjelasan, tapi itu nyata di hikam. Jadi, ya kan dia juga kerja sing. Njok rezeki sing tak mono kerja. Kula niku rada kecelakaan niku. Kecelakaan tenan. Artinya kecelakaan itu saya nerangkan itu memang di hikam ada betul cerita itu ada. Rata-rata murid itu lebih kreatif dibanding gurunya kalau masalah ngawur itu. Oleh itu sekarang itu ya saya tidak tahu kalau dunia internet saya sudah tahu. Sekarang itu ramai guyonan itu tadi. Jadi kalau orang itu ingin kaya gitu. Gusti, kalau lu pengen kipas-kipas lo untuk duit ditegur dari bakul sate. Saya tidak tahu itu sampai ada buku gitu ya, kreatifnya gitu. Dari alasannya ini, materinya saya tarikan dari makalah jaringan cangkem. Ada dari sate protes. Gusti, saya itu, maksud saya tidak ini Gusti. Saya ingin jadi orang bisa ngatur orang-orang kaya. Ini pikirannya itu, orang bisa ngatur orang suka itu hebat. Sebenarnya malah jadi tukang parkir. Itu kan orang bawa Alphard, bawa apa kan diatur. Tukang nggak. Terakhir ini protes, Gusti pun ngatur orang suka juga enak. Saya ingin di sekelilingi wanita-wanita cantik. Terakhir dengan ditegur sama bakul sayur. Bakul sayur tiap neng perumahan di malah nih saya ibu tuh berubah, tuh nggak aku itu bahaya aja malah nih. Wah berarti, wah saya itu nggak ngerti itu kalau sampai terjadi seliar itu saya tidak tahu. Nah itu murid lebih pintar dibanding gurunya gitu. Padahal kalau di hikam tadi memang ada cerita itu salah cuma. Nah kemarin mulai tanggal 1 Dzulhijjah gitu tadi walayalin nopo asyr itu saya ngaji terus. Ya biasanya yang ngaji cuma rontok nopo dosennya ditambah karena saya giling-gilingan. Kalau yang dijajahi bapak, dijajahi guru-guru kulo, pokoknya tanggal sing cara Allah istimewa, aku itu giling-gilingan. Sing biasanya sudah kau sewu jadi 2.000. Biasanya 1 juta 200. Soal giling-gilingan nono beda nih. Paham kan ya? Biasanya sholat qobliyah ya qobliyah. Biasanya kamu bojo ya swayang mesra, paham gitu. Nah iso dipaksa. Lah nganti mesra dipaksa ya ono sebabe, paham gitu. Senais menarik banget ya ora usah dipaksa ya mesra. Saya giling-gilingan. Nah kula nu nate nerangno ngeten, di antara ngaji saya, niki kula tahadus sini, Mak. Ada santri saya jajahi doanya Rasulullah, Allahumma firli jahli wa israfi wa khotai wa amdi. Wa kullu dzalika indi. Ya Allah, saya minta ampun semua sifat kebodohan saya. Kemudian santri saya ini cerdas, dia bisa baca Ihya, bisa baca Fathul Mu'in, dia sudah alumni, sudah jadi orang kaya dia. Ya aneh dia, jadi orang suka dia sering ngaji sama saya. Ya, nah, Rono kesuan gue mobil, gue kitab terus saya ingin ngaji ya ngaji. Nah itu gue roh mana nih bodoh ya gue. Kok sakit itu? Kalau mau ngaji sama kitab di bodoh. Bodoh itu begini contoh paling nyata. Misalnya saya punya murid Ruhin dengan Mustafa. Mustafa itu alim, sama kitab, sama Fathul Mu'in atau orang pondok.
alim, selarane alim. Ya jenggoten wis ana sunah Rasul. Omongane yo hati-hati, gayane gaya wong alim lah. Kaya iso ngene iki lah gayane.Ilo omongan tertata terus mbek wong sawangane kena apa sopan. Sampai lah cara lahir wae. Terus ini beling, maca mu'en yo ora iso. Nak mangan akeh bar ngorok. Bar ku ngopo sokae ngono lah. Sokae gak jelas ya. Tapi justru karena Mustafa ini alim, dia ambisinya ketua PBNU. Pikirannya itu sudah selera. Pikirannya sudah apa? Dan itu kebetulan tidak dibutuhkan Islam. Rugen gara-gara bodoh. Pikirannya itu dagang. Dagang, nah ning Yogyakarta kompetisinya enggak kuat, dia pengen dagangan yang Papua. Paham ya? Betul, dia ke Papua. Batul sate, bawa kelontong. Terus di sana itu tidak ada orang Islam atau Islam minoritas. Terus dia bikin masjid. Karena tergugah oleh Islamnya dia. Artinya apa? Kiai pun bisa bodoh kan. Ruhin yang dipersiapkan Allah sing cara lahir bodoh ternyata pinter. Yaitu iso nyebar Islam ning Papua. Mustafa sing ditegir pinter tapi bakatane wis selera wis nafsu, ambisi dadi ketua organisasi. Lha iku sing kiai kudu mikir, sing ngaji sakniki kudu disaini pangeran kudu mikir kemungkinan itu. Bahwa kita ini tetap bodoh. Coba, saya itu betul, ini saya alami, saya itu punya santri. Banyak saya mulai dulu di sarang sudah ngajar, sekarang apalagi. Saya itu punya santri. Itu gobloknya bukan main. Sekolah ora tau munggah dulu. Aku dadi gurune teng sarang ya rodok mangkel. Ora tau munggah melarat bisa. Yo kriting kok urusan kriting. Kok kriting. Wireng bisa waktu. Oh sempurna, eleke sempurna. Yo kok goblok bisa, aku yo gumun, seranggan teng yo kok goblok bareng. Yo melarat ya, yo melarat bareng. Artinya cara melarat kan guru mangkal yo sar atau salam tempel paham gitu. Orang melarat bareng, malah ngel-ngel wong kan. Walhasil santri yang pinter ini kadernya paling di organisasi. Mungkin sebagian ya hanya selera, bukan kebutuhan Islam. Yes, kasusnya sudah selera atau tomat. Yang santri saya ini kebetulan, saking misinya dia itu kerja ilegal logging di Kalimantan, di pedalaman. Zaman itu tidak ada HP. Itu sering kirim surat saya. Karena dia itu tiap di tempat dia kerja ilegal logging yang orang-orang tidak jelas, mulai yang sholat, yang nggak sholat, yang mabuk banyak. Tapi dia tetap bikin musola. Bikin musola gitu. Ya sing sholat ya wong limo, kadang sing sholat itu maghrib tok, ana sing subuh tok. Pokoke limang wektu wong iku gonta-ganti Gus. Nah, terus kalau Jumatan itu dia tanya saya itu karena kasus Jumat. Orangnya itu enggak sampai 40, tapi tak ajak zuhur gak gelem. Alasannya wong Jumat kok zuhur. Lah iki masuk akal alasane wong. Piye to Jumat kok zuhur. Nah Jumat ya Jumatan. Lah dekne ku seiring zaman ngaji. Majo goblok lah kan yo krungu-krungu nak tarate Jumatan wong pira 40. Akhire nyurati kula. Piye Gusti tak ajak zuhur gak gelem jale Jumatan padahal wonge mau 20. Yo Jumatan ae sing engko sing sowan pangeran tanggung jawab aku. Soalnya umatnya Jumat itu jenenge Jumatan. Maksudnya aku lah nak wong alim tenan. Maksudnya kula kan maca madzhabul arba, nak cara madzhab Imam Malik rolas cukup, Ahmad Ramal 6 cukup. Cara kula kitab kan mun nglothok cara. Mane dibantah amatir wis enteng lah kula. Gak aku sing tanggung jawab. Ya pentingnya nganggo nama kula ndekne agar ana kiai utawa alumni senior ngloro iki Jumatan wong 6. Jadi Gus Bak mesti menang ya mikir. Mikir lah meriang betul-betul. Nah ini cerita saja. Jangan-jangan santri-santri yang dibikin Allah tidak alim memang dipersiapkan untuk menyebarkan Islam di Papua, di Bali dan di mana-mana. Sementara yang secara lain ditegur alim prestasinya sudah selera, ambisi ketua PBNU, ketua Muhammadiyah, mungkin yang jadi mufti macam-macam. Jangan itu ujung-ujungnya selera ini kadang nggak jadi kebutuhan pokok nopo. Beliau itu paling kecil. Lalu kalau senang rugen Mbak Mustafa ya podo, senajan kalau lahir soal Mustafa. Soalnya Imam Manggar, macam-macam. Jenggotan, apa lah. Mbak Kulo ada salaman, ya nyucup tak jadi. Kulo orang nanti salaman. Jadi. Nah, makanya pentingnya baca tasbih di sini. Kita tidak tahu. Wong kedunya ini ya coba loro. Saya itu punya santri ini yang saya contohkan yang nyata-nyata. Namanya itu Rosidi. Dulu ngaji sama saya. Itu orang Bali. Bali asli. Dia jadi orang alim sekarang, jadi kiai di Kalimantan. Ya gara-gara gitu.
Biasanya orang Madura itu kan dagangan. Orang Madura, orang Medan, orang macam-macam dagang. Dagangan di Bali. Ya sudah, karena dia sukses, ngajak pamannya, misanan, minduan, terus jadi komunitas. Lama-lama bikin masjid. Ini gue ngerti-ngerti angkatan masjid itu khusus di pondok. Di situ diri, di sarang, kadang di saya. Mau ngerti-ngerti Islam menyebar di Bali. Lagi-lagi tadi. Lah Madura bakul sate, santi-santi pedotan, mondok no alfiah ya ora apal, wis pokoke ngaji ya ora mlaku, lam yajri ku cara padha ora mlaku. Berhubung ora mlaku wis tau diri ra ngiyai bakul apa? Sate. Ya sudah gitu. Tapi skenario Allah sukses. Ternyata ini yang membawa Islam di Bali, di Irian Jaya, di macam-macam. Lagi-lagi yang alim mau bergelut, bertarung, ketua PCNU, ketua apa? Kaitannya sudah selera. Nah kita tidak pernah tahu. Lagi-lagi kita tidak pernah tahu. Apalagi di Indonesia. Wong Gujarat kedunyan, wong Punjab kedunyan, saking kedunyane dagang untuk Aceh, untuk Pasai. Tapi membawa Islam dia, karena Muslim. Ngerti-ngerti, ya dakwah Islam, bedakan. Ngerti-ngerti orang Islam ning Pasai, terus jadi kula sampeyan. Baru kayak wong kedunyan. Terus iki dadi kiai ada wong kedunyan, kok Islam baru kayak wong kedunyan, matom baru kayak itu. Nah di sini ini pentingnya ulama. Ulama harus bersaksi bahwa kita ini bodoh. Allah maghfirli, jahli, wa israfi, wa qata'i, wa amdi, wa kulla dzalika indi. Jangan kira saya yang pede ini tidak merasa bodoh. Saya merasa bodoh. Cuma saya pede karena bersaksi, sedang bersaksi bahwa Allah itu maha luar biasa. Semua skenario Tuhan itu luar biasa. Makanya kena jadi kiai, anak santri alim dihormati, piye wae sing luwih alim. Tapi kowe aja milani nek iki sing luwih prospek kanggo Islam iso wae gara-gara alim dia pikirannya sudah selera. Sing ra alim pikirane lugu tapi dadi alatnya Allah menyebarkan apa? Islam. Lan kula sampai sekarang tuh masih cukup punya uang yang sering saya beli kitab-kitab kecil kayak akidah awam, kayak kitab-kitab doa. Itu kalau santri saya dari Dayak, saya punya santri juga di Dayak di Kalimantan. Terus yang dari Papua kalau datang ke saya minta ijazah tak kasih. Nah, memang mereka butuh kiai Indo. Kenapa butuh ke Indo itu tadi kan? Kalau ada pertanyaan seperti itu, gobloknya itu kuman, mah nggak bisa. Mulanya nak, tak kandani aku, saya ingin ngerosoi aku Abdul Kue. Mereka kue jadi kiai ini pedalaman. Aku jadi kiai mulyane rakaruan. Mereka ning daerah Lasem, Sarang, wong alim dihormati. Kalau saya ingin mungkin derajatku dhuwur kue. Kue buka Islam ning Papua. Ya tapi dia cerita, tapi masalah itu agak orang jenengan gimana? Kalau itu ora roblek. Lane dira nampun mati. Orang-orang kula dadi wong alim ya ana banggane. Banggane ya dadi napa ya dadi jujukane wong paten-paten ngoten iki. Sing Islam ning pedalaman Papua, ning pedalaman Kalimantan melok ilegal apa? Logik. Kadang kita kok, Gus. Jari ilegal logik cara negara haram. Sing tak pangan halal tau. Makome tidur kowe Allah. Sementing ra bogor semenan mending. Tapi ya mung diloroi teraken nek negara iki nek ora roh. Dengar dadi ekstremis gak dadi separatis. Jadi sampean kudu ngerti, dadi dunya iku pokoke iki maca subhanallah, maha suci pangeran, kita tidak pernah tahu. Wis ora tau roh. Sing dikersakno Allah piye wis kita tidak pernah tahu. Wes urip wis maca la ilaha illallah subhanallah bihamdi. Lewat kalimat ini sak dunya direzekine Allah. Kita ora roh manane mau suci Allah ku piye ya ora roh. Pokoke roh iku pokoke Allah iku lakon ning dunya iku. Mulane gak ada contoh kata gitu. Betapa manusia itu dipermalukan Allah. Lalu wong sementing soleh. Lah carane soleh ku piye? Wis pokoke ngerti nek dunya wae pangeran. Wis utange akeh lah. Penting soleh. Aja geman ki ngutangi wong ra wali neraka to. Kena wali ini diutang akeh ra apa-apa, engko disaur pangeran. Kok teng hati sofai ana wong soleh utange akeh. Mati ya mati tenan iku ya mati ra urip iki. Ditagih wis sing ora soleh. Ning arepe pangeran. Iku kanjeng Nabi guyu. Sak guyu ngakak absak guyu nganti ngakak nganti hatta badat nawajid. Nganti untune bam kelihatan saking bandre guyu Nabi. Umar bingung, ya Rasulullah maladhi absakaka. Sing guyokno jenengan niku opo? Ngene, Mar. Ana wong mukmin jasa ya bena ya dari Rahman. Wong loro padha-padha sungkem ngarepe pangeran.
Gusti tiyang niki utange kathah mbek kula, ora iso nyaur. Mana? Mulai kan diutang kena usah sahur, penting soleh tuh. Cara soleh kan sahur aja, paham? Cara soleh apa? Sahur. Ya wis, aku ora iso nyaur ya wis. Nang ngono kaapiane pek. Kaapiane rugen dikene. Entek. Utange akeh. Akeh banget. Wong nek kadung kebulet utang kan nyaure utang iki nganggo utang, ambek dinaikno sithik-sithik. Gusti mun telah kaapiane. Ya wis. Salam tibakno dekne. Jadi kan ngoten aturan pengadilan Tuhan nak kaapiane entek. Salahe mazlum, salahe sing diutangi ra bayar mung dikekno rugi. Kanjeng Nabi mulai nangis. Fafadat aina Rasulillah. Ini teng riwayat hadis. Fafadat aina Nabi mulai nangis. Barang-barang nangis Nabi mulai senyum, mulai santai, mulai rileks. Tapi sing diutangi kekasih pangeran gara-gara sauri-uripe ngurusi agama, kuno ngurusi agama. So kaya apik lah. Sesuk pangeran gak mentok lho. Sing tukang utangi daen cara bahasa Arab napa? Daen. Soale bahasa Arab nak sing utangi daen, sing diutang mati. Ora usah apalo ben. Maksudnya dia selakon rasa apa? Ngapalo carane nyaur rasa mikir bahasa Arab. Kulo ki nate nang tamu elek tenan. Napa bahasa Arab sing utangi jenenge dae, sing diutangi jenenge mati. Napa Gus? Kowe mikir carane nyaur kok bahasa Arab. Wong diutang itu penting mikir carane nyaur kok bahasa Arab. Oh, ngelek kok. Lah yang diutang mesti nak mikir carane nyaur to. Malah takok bahasa Arabe. Gain ambek apa? Mati. Oh, celek. Mboten usah takok bahasa Arabe, jadi penting mikir carane apa? Nyaur malah takok bahasa Arabe. Akhirnya pangeran niku gain ya. Tapi kudu dibasakno ben jelas. Gain iki. Lah nyontone wis wong utangi rugen ya padha mlarat kan bingung. Akhirnya gain domongi ngene, didhawuhi pangeran ngene. Ya fulan. Ungdur ilaha guna. Kaya delok iku apa? Ditutono swarga. Bareng dono swarga sing mewah nu saking mewahnya surga itu orang itu bilang li ayyi nabiyyin hadza aw li ayyi siddiqin hadza aw li ayyi syahidin hadza. Wah, Gusti, ini kak makome nabi. Kelas nabi yang masuk premium ini mesti kelas apa? Nabi. Paling enggak asidik lah, orang yang asidik lah, orang yang papan atas lah. Jadi pangeran gak lah. Liman atas sama. Gak, anggar sing kelar tuku ya tak kena. Wama yamliku jadi. Sinten sing kuat tuku swarga niku. Jadi pangeran anta tamliku, kamu bisa. Jadi kamu bisa anta tamliku kamu. Kalau cak apal hadis anta tamliku kamu bisa. Napa Gusti regane? Roken bebas no. Roken. Mesti utang lunas. Lha woten hadis sahih lho, hadis sahih. Mulane sing utang-utangku nak segera saleh nang sahur. Nah sing saleh ora usah sahur. Tapi kudu yakin sampean kejadian ngono. Nah yakin kudu apa? Sahur. Ayo. Akhirnya terus dawuh pangeran khud biyadi akhika ilal jannah. Wis ke loro-lorone mlebu swarga. Sepadi Nabi guyu hatta badat nawajib. Lalu wong nak ra saleh ora usah diutang. Paham ya? Oh, saleh-saleh wis top. Mulane lah kowe nak diutangi wong saleh, nek ajen saleh tenan, dongakno ora iso nyaur. Nganti iso nyaur bar kowe gak duwe. Mulane sekali sing utang kowe wong saleh meyakinkan, kok ya Allah. Muga-muga gak kelar. Nganti iso nyaur bahaya. Bahaya banget. Karena tidak ada kejadian ini nanti. Ayo milih sih, milih sing utangi apa sing diutangi? Milih sing utangi syaratnya kudu sugih, Mustafa ya ora sugih. Milih sing diutangi syaratnya alim soleh, kuwi ora ngono ae milih ndi. Lah ngutangi wong ora jelas sing diutangi ora jelas iku ora ono kejadian. Jadi betapa Allah ku sayang ning gone wong soleh sampai
teng akhirat wae dihormati. Inna waliyya Allahu alladzi nazzala kitab wa huwa yatawalla. Nomor loro iku kowe tak warai, sampeyan nak mlebu neraka. Iku kudu disikap sing mangkelno, paham kene. Dadi nek nek neraka kudu bengok-bengok, ojo dingin-dingin ae. Mergo syaraté wong saleh pas-pasan sing mlebu neraka. Iku ngenteni Allah tersinggung. Nah Allah ora tersinggung gak dilebok-lebokno. Tak warai. Ono kitabe, aku ngaji sakake tak warai. Dadi jengben nek ning akhir. Iku wong Islam fasik-fasik iki yo mlebu neraka. Paham kan ya? Wong Islam sing fasik iki yo bareng mlebu neraka jejer wong kafir. Ya kafir feri, ya kafir tenan. Jejer wong kafir iku yo komentar. Ma yukni angka iman. Ternyata kowe jarene mukmin ku swarga ya jebule padha wae mlebu neraka. Ku nak nganti wong kafir gak muni ngono iku Allah ngembarno kowe ento. Buar wong kafir muni ngono Allah tersinggung lah, ora iso wong mukmin padha mek wong kafir. La wa izzatil maqsud. La wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kat labati. Sinten sing apal tiba ngoten ya. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kat labati. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Warang Allah pireng nak wong kafir ngomentari iman mbek kafir ternyata padha nyatane kaya mlebu neraka mbek aku apa ora iso padha. Wong sing ikhlasno aku maca syahadat ikhlas gak musyrik tetep swarga. Adkhiluhumul jannah malaikatku iku lebokno swarga ngenyek wong mukmin kok padha mbek wong kafir. Cara Jawa ne ngoten kok ngenyek. Lah kuwi wong kafir pikire rugi meneng ae. Meneng ae gak nyinggung gak apa. Wah iku bahaya iki. Makane kowe kudu mangkel login sampai wong kafir iki komentar maksud kowe. Lah kate ora komentar. Suwe yo suwe. Lha iku mutafaq alaih, riwayat iku mutafaq alaih. Mergo ana ayat rubama yawaddul ladina kafaru laukanu muslimin. Dadi sampeyan ngono saat di mana wong kafir iku seneng umpama dadi Islam. Akhirnya bareng rugene diangkat ning swarga wong kafir do adu fase kelah Islam. Itu disebut rubama ya wadul ladina kafaru laukanu. Paham ya? Jadi kowe kudu manas-manasi supaya wong kafir iku komandan. Terus ketiga wong alim. Nah, ini sing ngrasa alim tak wari carane. So nak mlebu neraka, paham iki. So ben wong alim nak mlebu neraka. Perkarane jarene di ilmu ra iso nglakoni. Iku sobat iku ya turu kaki mari roka, muter-muter ning neraka. Dadi tontonan. War dadi tontonan sampai ning riwayat itu tanggal iku aktabu. Nanti susah brodol-brodol. Mergo wong alim wae entuk salam templek wong macam-macam. Wong kultus entuk salam templek wayoan yo gampang, soe gampang kabeh. Tapi teke wis utek materi, iku neraka nang. Mane sange-kangean mangan dhuwit ra jelas iku ora jelas penggunaane iku terus dadi ususé brodol-brodol. Terus dadi tontonan ahli neraka takoki. Bukankah Anda yang menyampaikan ilmu, wong alim mubalek sing nyampekno ilmu kiai ndak, tapi aku ora iso nglakoni. Akhire nasibku ngene. Terus dinyak wong alim. Bareng boleh dinyak, Allah yang tersinggung. Ndak bisa. Orang itu tetap tidak sama dengan kalian. Saya tidak pernah meletakkan ilmu pada hambaku kecuali saya niat mau saya angkat ke surga. Jadi angkat itu. Tapi yang ngenteni dinyak, paham? Bolak-balik ngenteni dinyak. Paham ngenteni napa? Jadi ini penting. Nah, itu Allah itu kita juga. Bolak-balik sing saged itu kita namung maca subhanallah. Maksudnya ngeten. Kadang kita disakeni wong ngenteni dinyak jajal misale koyo Ruhin. Sak desa kon ngenyek separuh. Engko terus sing kepengin nyodakoi Ruhin separuh. Tapi nak sak desa meneng kabeh terus yo dingin kabeh. Akhire ya ketemu ya mau takok ning Ruhin ngono to. Jajal lah wis. Ruhin usir kok desane. Kok terus ana sing sakit ya mau rumah kowe. Memang sebagian rahmat itu bergantung ngenteni dinyak. Ngono maksud paham. Iki kuwi sunai pangeran ngono. Yo jajal lae nek arep berjo. Wis ngono. Mulane wong nek dibojo judes kan yo. Iku kudune wali. Kok apa pirsa ganjaran sedekah ora kuat.
kaji ra kuat, zakat ra kuat. Satu-satunya kemungkinan dekne numpuk ganjaran ya dipisoi bojo iki. Diamuki bojo, diamuki tangga, akhire mazlum. Gara-gara mazlum ganjarane akeh. Poine akeh. Lah wong wong kere ora ana wong nyek, entuk poin apa? Paham ya? Mulane sing dinyek iki kudu matur nuwun, nggih iku memperbanyak napa? Poin. Mulane nek kudu dulu ana cerita, wali marat, penggawane golek kayu ning alas. Wah, anggere kancane dolan padha wali abdal iki bojomu. Teng alas larut dawa, bojo kula teng hutan, muga-muga ora balik dipangan macan. Saking eleke sing wedok. Lha iku kancane pas sampe mulai ketemu ning dalan iku kayune diangkut macan. Saking keramate wali mau. Soalnya lho lari zaman sing judes mbok mati mbok dipegat ra ro. Nah, biasanya mati angel ya, wong judes menawa itu. Awet biasanya. Suatu saat itu, wali ini Abdullah dolan meneh. Ya, dalam pas ning hutan meneh, sing lanang iki. Garwane jenengan temputi, nembe tindak teng alas, dia jenengan dongakno selamat, entosi nek menawi mengke sekedhap malih rawuh, wis sopan. Akhlake ku wis hasanatil khuluq ora sing sayyatul khuluq. Mulai runtusan kabeh mikul kayu. Dipikul dhewe. Kenapa kita kowe dhisik iku kerawatan ngono digawa macan kok saiki mbok pikul. Zaman bojoku judes iku apa maringi keramat aku. Bojoku apik keramat iku ilang. Paham ya? Mulane wali-wali keramat iku wis bojone mesti judes-judes. Iki kudu roh. Mau iki milihku judes sama keramat. Judes apa salihah. Mulane kalau dibujur ora ngamuk aku yo susah. Susah kuwi ora ngurangi keramat. Yes ngono pangeran gawe. Dadi ikan kita iku lucu. Wong sing ngaji kula teng mriki kabeh wong lucu. Lucune ngene. Kita kan yo iman termasuk ganjaran iku ya sedekah, haji, zakat. Termasuk ganjaran nyabari barang sing ngecewakno. Illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Tapi pas kesabaran itu saatnya datang, bojo ngamuk, anak manja, protes, konco salah paham. Pas momen ini datang kita kecewa. Terus kowe entuk ngamal lu liwat apa? Mane mulai ngaji kula wis wae kok nek bojo ngamuk sanggup aset. Napa? Aset. Napa? Aset bangsa dan negara ini. Jadi nek sedina ngamuk pitu untuk ganjaran ping 7. Pitu ping 10, 70. Karena sak wulan. Lah setahun. Kira habis berapa tahun? Mira? Sebentar. Wah, itu entek keramat ya. Paham ya? Terus masalah subhanallah itu termasuk artinya. Jadi maha suci Allah itu macam-macam. Lah yang keempat ini sing elek. Ini rumah tenang. Sing keempat itu sing elek. Subhanallah beralih jadi kalimat ta'ajub. Ta'ajub itu transportasi kalimat sing wis keluar saka maknane maha suci Allah. Iku ironi subhanallah yang keempat ini yang sering terjadi. Lane kula nu mari wiridan jenengan tapi tak warai cara berpikir ulama. Kados dawuh Bapak wae. Begini. Ma'ruf al-Qarhi, Abu Yazid Al-Bustami, semua guru-guru mursyid itu pernah ngalami dengan muridnya. Jadi begini misalnya. Mas subhanallah artinya kan maha suci Allah, yakin gitu. Yakin? Ya. Suatu saat ada seorang mursyid. Kalau nggak salah itu Abu Yazid Al-Bustami, pokoknya orang mursyid dulu. Beliau itu keramat usul, ya keramat betul. Keramat usul. Muridnya beliau yang paling pinter ilmune. Iku tirakate nglangkai Abu Yazid, nglangkai gurunya. Dia misalnya poso lebih banyak, sholat sunat dia lebih banyak. Tapi dia ada usul-usul. Akhirnya dia tanya kepada gurunya. Ya Abu Yazid, kenapa saya sudah begini kok tidak usul-usul? Sementara ibadah saya sedang melangkai Anda. Jadi Abu Yazid, apa usul itu gampang. Karung ning guri, gurunya itu punya cara kene kedelil. Kedelil itu dolen ning pasar, sunggi ning sirah to bisa. Kedelil itu ning guri itu dolen nang pasar, sunggi ning sirah. Di kedelil saya itu kamu bawa ke pasar, angkat, dibawa nopo? Diangkut ning apa kepala. Terus muridnya muni subhanallah. Tuh kok Abu Yazid. Fa wa kadzabta ma sabahta wa walakin sabahta nafsak.
Waduh kok ya. Yo iki sing mari kira usul. Aku yakin kira maca tasbih ning Allah, tapi mensucikan diri Anda antap ala hadal fi'lah. Kamu merasa diri Anda suci gak pantas nglakoni ngangkat kan. Terus kowe muni subhanallah. Saleh Ruhin dituduh seneng rondo nginceng terus bareng dekne gak terima subhanallah aku mbok tuduh ngono. Dia kan mensucikan dirinya sebetulnya. Bahwa dia tidak pantas tertuduh sebagai penginceng rondo. Mulane ada muni jancuk kuwi apik ngono. Paham ge yo, tak dicurigai wong atau muni apa? Jancuk. Timbang muni subhanallah tapi paham ya, jadi kapan-kapan nak dicurigai wong muni apa? Abu Yazid itu kok. Sawawa, masa tawa walakin sabahta nafsak. Demi Allah, kowe ora maca tasbih ning awakmu dhewe, tapi ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe. Mun rata-rata wong alim sing alim alamatanan para pangeran biasa. Kula kerja nggih biasa ra ketunan. Kula antek saiki teng pasar biasa. Lugo teng parkiran, lugo ning-ning rusuh-rusuh biasa. Karena saya itu khawatir, kalau saya pakai status saya, aku ora pantes ning pasar, ora pantes diutang. Jangan-jangan saya mensucikan diri saya, bukan mensucikan Allah. Lalu kula misalnya krungu ana wong ora seneng kula, misalnya napa mboten ate kula kecewa. Itu tadi, kalau Anda kecewa terus bilang subhanallah, wa masa fakta wa walakin sabaqta nafsak. Saat Ruhin tak tuduh misalnya nginceng wong wedok, terus dia enggak terima kan bilang subhanallah. Lha Allah kan gak ngarah didosa nginceng. Enggak perlu kamu tasbihkan kan? Kamu begitu itu karena Anda tidak terima digosipkan begitu. Jadi tasbih paling bahaya, makanya ketika yang keempat ini tasbih sudah mentransportasi tinggu nasbihno awake dhewe-dhewe. Mulane urip wis di mais kayak biasa gini. Kulo iki masalah, di utang, di masalah juga. Ya saya punya dosa punya. Tambah no tasbih ben urusane pangeran. Yang penting kita maca tasbih yakin subhanallah wa bihamdi. Sebab iki kalimat sing dadekno perhitungane pangeran ana langit bumi tiga. Paham ya? La ilaha illallah. Carane ngeten sampean tak wari carane mikir ulama. Mun niku ana tenan sampeyan dadi ahli jannah ya amin wis pokoke. Kira-kira cara kowe ngundang arsitektur, gawe neraka iku angel to ora? Wis jawab e. Angel kan. Gawe sistem api sing abadi kan yo angel. Jerune nganggo bego apa? Wong dilebokno neraka, dadi mulai wong dilebokno iku cebloke tok ngisor ngenteni 70 tahun. Wah iku golek kontraktor iki sing sanggup nggawe kedalaman. Dadi wing-winge iki piro? Ayo sanggup para arsitektur sak donya kon gawe desain bangunan sing kedalamane tok. Paku bumi mau piro? Piro? Paling berang puluh meter gitu. 20 meter kan? Iku gak ada neraka kedalamane. Aja nyontokno kowe nesake. Iku mulai wong diceblokno, tuke ngisor yo ngenteni piro? Jero ta gak iku. Weh, lah swarga iku digawe mewah lah. Allah kuwi jajarene wayu-wayu. Nah wis, yakin ya. Nah swarga bentuke ngene iku neraka yakin iki. Nah, ternyata ini digawe mau terima digawe ini sudah digawe sebagai musabbab. Sebabnya itu kalimat la ilaha illallah. Wa bihadzal kalimah khuliqatul jannatu wan nar. Karena kalimat la ilaha illallah neraka wis swarga digawe yaiku Allah gawe ukuran sing lafadzna la ilaha illallah pas didakok swarga, sing ora nglafadzna blas atau menolak didakok neraka. Berarti neraka swarga digawe ya krana la ilaha illallah yaiku sing lafadzna dilebokno swarga, sing menentang dilebokno. Artinya betapa hebatnya kalimat ini. Neraka swarga sing koyo ngono dasate digawe mergo jaga di kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rumah kamu digawe angel-angel nggo apa ya monggo ikut tok. Lah kok terus gawe bumi pangeran. Lho mergo sing nglapatno la ilaha illallah iku menungso butuh mangan, butuh macam-macam digawe bumi. Jika bumi akhirnya butuh tanduran, butuh mangan. Engko ben Allah duwe alasan gawe kesempatan awalam nu amirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Iku digawe kesempatan berpikir. Lah kok sing berpikir bener terus salam anna la ilaha illallah dakolal jannah sing ora nang. Berarti akhirnya langit bumi digawe ya krana la ilaha illallah. Swarga neraka digawe. Terus ana kata-kata to mriki wa biha yurzaqul khalqu. Dan karena tasbih kalimat tadi rezekine makhluk dikekno mergo ngoten.
Allah maringi rezeki nak cara versi Allah ben wong duwe waktu mikir. Jadi kaya aku di barokah ben mangan ning bumiku gak apa-apa, sementing eling aku rugen ben. Wong kafir ya ben akeh kesempatan nganti mati. Rezeki iki cara Allah lah ya ben wong dikai kesempatan memilih jalan yang benar atau yang salah. Engko sing salah neraka, sing bener. Artinya semua ini ternyata kaitannya dunia mbek swarga neraka la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi. Jadi kemana ini disebut wa fa innaha sholatul khalqi wa biha yurzaqul khalq. Lah kalimat spesial ini ngono kok kowe nak tahlilan turu iku piye dalane iki? Iku sing salah sing kesuwen apa sing turu, Pak? Lah lha sing asli ki sing diajar ulama ngeten iki ora usah jumlahe. Sing penting ngerti duduk perkarane wong Allah dawuh falam ngerti ku ilmu. Ora penting napa? Jumlah. Kalau kula jumlah-jumlahan jenengan yo akeh jenengan wong nganggur. Maca pira wae oke. Tapi kan gak ono ilmune. Paham ya? Dadi saiki ngerti nggih. La ilaha illallah neraka digawe kanggo sapa? Sing menolak la ilaha. Swarga kanggo sing meyakini. Berarti swarga neraka sing ngono mewahe ya digawe krana kalimat la ilaha illallah. Lha iku sing disebut kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nuqat insyaallah taala napa minal amin. Iki kalimat ini luar biasa. Lane kula suwun sing ngaji teng mriki nek mben tahlil aja suwi-suwi. Atau terangno, senajan to sak kalimat rong kalimat itu terang. Yen teng narukan nak tahlil suwi-suwi, ra kiyaine kula saiki cepet. Dosungkan to. Agar kiyaine sing sepuh tahlil suwi terus sedilulah penting wong ikhlas. Nah ikhlase ping 3 ya ping 3 tuwa. Benang bar nang wis penting napa? Ikhlas. Tapi dari kiai iku ya ngono. Wong-wong biasane go sedilo ya ra ikhlas suwe ya ra ikhlas. Atok suwi ben ganjarane entuk suwi waduh. Ngono ae. Wong nom-nom ya kurang ajar, ngger tahlil diben bae iki sing guri sampe waduh ora suwi. Tapi akhir semua baru tahlil diben Gus Pak wah cepet mesti. Dan tahlil kalau cepet. Mula anut Kiai Sarbini, dadi Kiai sing Istanbul pertama niku jenenge Kiai Sarbini. Ya iki rada cerita ora ono sanate nanti. Tapi ora ono sanate ora ono kitab kula nggih bar. Nah, tenggene dunia pesantren apa dunia nopo lah istilah ini ana jenenge Istanbul. Quran iki gedene cuwili. Riyen durunge fotokopi nek saniki sing didol-dol ku apa iku. Niku teng Kudus mung 20.000 niku. Teng Pasar Kliwon niku. Sing Istanbul napa? Cuwili niku. Mau iku kadang wong Solo Jakarta nak kula tak karung to. Istanbul napa? Cuwili gawe koyo kuno digawe jimat ya. Mboten nek sing asli dene sing gawe jenenge Sarbini. Ya Sarbini itu generasi keempat gitu, yang daerah kulo. Nah, dia terkenal wali itu senang di Istanbul. Jadi ini gaya mau apa? Terkenal ini kulo gak ada tunggal, tapi saya pastikan itu pun hilang. Aku rasa senang perkara ini. Aku sapal Istanbulnya uang. Gue golek ya oleh wae nak ketemu. Nah itu dulu itu ya ini cerita lucu tapi masyhur cerita. Karena dia punya adat pesantren itu sering diundang tahlilan. Ada orang kaya ngundang beliau itu nyembelih sapi. Nyembelih sapi. Beliau karena ya wong alim saya naik dhewe, saya naik dele, saya naik. Walhasil teko kok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun ki kula urusan kata mulai. Mau coba pisan to. Sing gawe mangkel, perkara di sebelahno sapi mau nglakon lebih pisan terus mulai. Walhasil sesuai kan seminggu itu dengar kalau Soibul Bait itu gremeng perkarane di sebelah sapi macam-macam tahlile mau sedih. Nah, sesi wali emosi juga tersinggung. Jadi udah wonge dere. Udah. Ketokno wit iku lho klopo cara mriki apa glugu ya. Ketok. Ketok sapi digawe timbangan kan. Jajen lho timbangan. Sing sapi urip dicancang. Sapi tenan, sapi urip gede dicancang. Mesti kan jompat tuh. Ya jompat kan sisi toke kosong. Sekitar bini teko disuwen wong akeh muni bisu langsung jompat. Bisu langsung jompat tapi nek mundur. Bis kutok wis jompat apa meneh nganti bang. Saking keramat iki terbini. Akhirnya sing suga mantur ngimpun nak wonten cekak. Saking keramat.
Wah, akhirnya yang berbau beliau itu terus dikultus termasuk Istanbul. Ini sejarah yang ada yang daerah Kulon sing gambar pertama. Nah, Abah Khalil Bangkalan, bener mau ngalim aneh-aneh. Mulane kena orang ngalim ora usah aneh-aneh. Biasa ae, Ustaz. Abah Khalil Bangkalan itu yang gurunya Basim Masari. Itu parah meneh. Karena dia orang alim ya punya pesantren. Nak kenalkin wong mati mayit loh kan. Karena ya wong mati. Yai bro nyuwun yang nalkin jenengan itu. Nalkin malah lucu ora kok. Kayak mudin-mudin diwaca cita-cita terus pertama apa? Merebu kan. Kalau nak eling nalkin eling guru SD sing sowan kula kurang ajar tenan. Kula nanti sowan guru SD. Oh ya cerdas tangan. Gus kula badhe rangklet jenengan. Kula kemarin di sidang sama pegawai guru-guru SD. Karena saya ini dianggap orang yang membolehkan ujian nasional dibocorkan. Saya disalah-salahkan. Padahal saya punya argumen kuat. Ujian ini mungkar nakir dibocor kiai kok. Ujian ini mungkar nakir udah dibocor kiai kok terima ujian. Nasional. Jadi dene ben tingkat kelulusannya tinggi, cara dene sudahlah bocorkan saja. Ya tentu gak dituruti sama guru-guru lain kan. Bareng gak dituruti alasan itu ini gimana? Ujiane mungkar nangkir ujian dunia akhirat wae dibocorkan para kiai kok terima ujian ngene dibocor ora oleh. Ya tentu di rapat dia minoritas kan. Tuan aku. Saya Gus ketua sekolah kandhani lho. Oke, tapi mari cerdas, pikiran niku mari cerdas. Ya ora kena dinut tapi mari cerdas. Lah ya umpama ujian mungkar nakir dibocorkan mereka tersinggung kan para kiai jadi tangkap itu sama. Di sini biasa toh bocor non. Biasa toh. Ben takoki marabbuka jawab Allahu Rabbi. Pamane. Biasa kan dibocor. Aman semua tuh. Lah itu Mbah Khalil tuh kalau nalkin tuh gini tuh. Ciyo, aku Khalil ya di Bangkalan. Pokoknya takoki malaikat pengiranem sapa, nabi sapa dijawab yo mending ngenteni Mbah Khalil. Jadi ngono tuh, mirip. Engko ning jenazah liya ngono. Ciyo aku urusanku akeh oke ibu mulang kowe anggere takoki malaikat muni ngenteni Mbah Khalil. Ya ora roh terus piye malaikat enten. Mbah Khalil iki gurune Basim Masari. Ya ampun. Lah jare tiang-tiang sing pengagum Mbah Khalil, jangan-jangan Mbah Khalil kok nak takoki mending ngenteni ketuaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara kan akhirnya malaikat ngadepi Kanjeng Nabi. Mulane saiki masyhur Ki Bisri wa Gus Mus Nabi pidato orang. Pokoke nek ning swarga utawa ning mungkar nakir kok takoki ngenteni ketua rombongan. Ketua rombongane rong mati kok ben ngenteni malaikat. Kowe tak biasane Ki Bisri kok enak takoki wong mungkar nakir jare ngenteni ketua apa? Rombongan. Salam mati se yang ngene iki dadine jare. Kon ngenteni apa? Ketua rombongan. Pun ya dadi sampean saiki paham ya kenapa istilah la ilaha illallah dengan kalimat itu langit digawe, swarga neraka digawe, paham ya? Mergo neraka digawe ukurannya adalah yang menolak la ilaha illallah. Swarga digawe ukurannya yang menerima la ilaha illallah. Nah, tentu kan mereka terus diberi ruang berpikir. Lah di sinilah digawe itu. Sebab awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Kamu saya kasih umur di mana di umur itu ada kemungkinan orang yang ingat menjadi ingat. Artinya nak sing eling disalahno pangeran mergo dikai ruang waktu untuk ingat. Disebut apa awalam nu'amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Kon kita terus kula suwun ngaji niki kan Dzulhijjah nggih napa wal fajri wa napa asyar terus nak menawi wonten sing beto tulisan wingi nggih diwaos. Enak kula ya apal mosok jene ra apal. Mungkin gitu. Pokoknya pulau sampai mungkin 7 bulan ke depan ya. Pokoknya sampai hafal. Karena wiridan itu saya dapatkan dari Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangi anak Sukolibin itu. Sanad saya ini kitab Sarah Ikhya. Sarah Ikhya itu kalau sanad saya itu dekat sekali. Beliau itu kapundhut itu 1300. Itu pun awal banget ya nembe wingi. Sekarang kan pinten 1436 ya. Beliau itu abad 13. Terus beliau itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Terus
sarahnya Ihya itu yang ngarang kiainya orang Jawa. Jabat yang Yaman. Jabat itu Budi. Yaman. Beliau punya murid namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan punya anak namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah dia anak jenenge Ki Mahfud Termas. Paham ya? Jadi Ki Mahfud Termas di murid alim jenenge Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik Mas Kumambang Budi. Ya tapi ketemunya di Mekah semua. Ki Fakih di murid Mbah Zubair. Mbah Zubair punya murid putranya Ki Maimun. Kulo ngaji kalian Mbah Mun. Terus sanate dekat sekali. Misalnya kulo Mbah Mun, Ki Zubair, Ki Fakih, Ki Mahfud, paham ya? Ki Abdullah, Ki Abdul Manan, terus Sayyid Sinten. Itu kalau di dunia ini dihafalkan. Nah, ya anak Tolibin malah dekat lagi dengan keluarga saya karena cucunya yang ngarang Yana itu dulu pernah hidup di daerah saya. Bahkan ibu saya itu punya kursi yang pernah dipakai Sayyid Hamzah Sato. Karena dulu mbah saya itu pernah dikasih, akrab sekali dengan keluarga saya. Jadi Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak juga guru beliau namanya Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu gurunya Mbah Mat Sarang, mbahnya Mbah Lukman ini. Terus mbahnya Mbah Mun namanya Mbah Mat, itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato punya adik namanya Sayyid Abi Bakar Sato plus muridnya. Yang ngarang Yana Tut. Jadi misalnya sanad saya malah dekat lagi karena ya dekat. Karena kalau dalam tradisi kita itu mengukur sanad. Pentingnya sanad itu tadi. Orang akan ngomong sesuai teorinya ulama. Kalau kamu udah ulama ngomongnya pasti gini. Jenenge dunya digawe ana pakanan ben dipangan. Ana wedok ben dirabi. Jadi terus pikirannya orang-orang sekuler sekarang, masuk lafaz la ilaha illallah ramangan ndak yo lesu. Ini sudah begitu ngomongnya kemana-mana, wiridan terus gak mangan yo lesu, wiridan terus gak kerja yo kelaparan. Kan aneh, dan mereka merasa intelek, merasa alim, merasa pinter dengan ngomong seperti itu. Lha iku wong ning dalan ndak yo iso ngomong nek wiridan tok ramangan lesu ra yo iso. Wedhus wero nek wae mangan iku yo mangan ben ra lesu. Wong ngomongan ngono kok bangga, Pak. Yo omongan ngono kok. Wedhus yo ro nek ramangan iku lesu, mulane nek wae mangan. Mangan. Lah ngono omongan ngono kok bangga goblok. Bangga yang ngomong khase wong alim iku mau neraka digawe kaya ngono jerone kanggo sing ra nglafadzno la ilaha illallah. Swarga digawe mewahe ngono kanggo sing menerima la berarti swarga neraka digawe krana hadil kalimah. Lah karena hadil kalimah ini butuh jeda waktu untuk berpikir Allah gawe dunya yo gawe rezeki disebut awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man. Lah nek kowe maca kitab ngene akhire kowe duwe mindset cara berpikir Anda ikut ulama. Bener dhewe Bapak mau hak kowe ku sinau. Paling gak kena sinau pikiranem ya kaya pikirane ulama. Mergo kowe maca kitab, akhire pikiranku kaya Sayyid Zabidi mergo maca karangan beliau. Beliau niru Ihya karena beliau menyarai Ihya. Ihya niru Imam Haromen, Imam Haromen niru Qofal Sohir. Niru dur-dure akhire niru Ibnu Umar kan gurune Imam Syafi'i, Imam Malik niru Imam Zuhri. Ya guru Imam Malik jenis Imam Sinten Zuhri. Imam Zuhri di guru jenis Imam Nafi', Imam Nafi' di guru jenis Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar di guru karwan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek nganggo ngomong ramangan lesu iku wedhus ya ro. Sapi ge napa? Bedane ra iso omong. Tapi kan roh nyatane nek lesu yo mangan yo. Lah nek kowe lesu mangan kok bangga ini ilmu kelas tinggi tingkat iku ngono ae. Nah, mulane pangeran anggenya wong sing berpikir ngono iku ula ikakal anami balgum napa? Aduh, tekse wis kaya anam iku apa kan artine anam? Rojo kaya jare rojo. Bon ge jelas ge dados kula waca wali hadis ini dados umpama la ilaha illallah ditimbang ngambil langit bumi mesti menang la ilaha illallah perkarane ge gampang. Langit bumi digawe krana la ilaha illallah. Kok saiki la ilaha illallah dimusono. Langit bumi mesti menang napa? La ilaha illallah. Wongge kula wae ping 7. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh.
Jangan lupa untuk tinggalkan komentar Anda dan klik like jika kalian suka. Silahkan share dan bagikan ke teman-teman Anda. Untuk berlangganan kami, silahkan klik subscribe channel Ngaji Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.